Suhadi. Oh, Pak Suhadi. Bapak sebagai netizen. Komen lho Pak. Itu loh. Aku gayanya ndelik ya. Celana ada. Yuk kita sambut. Ini dia duet maut antara Dek Niken dan juga Mas Ardi. Silakan Mas Ardi masuk. Yuk. Selamat malam Mas Ardi. Selamat malam. Wah, gimana kabarnya? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sudah siap minta? Tadi sore kan sudah mendem di belakang. Apa iki Ardi kok aja Pak telak? Oh tak Ayo spot musik. Ayo Mas. Ayo gaya ngapa? Mas Ari. Mas Ardi. Ini loh Dek. Mas Ardi permintaan netizen. Ayo. Ngapa? Canom-nom ngeten-ngeten iki, Pak. Ngapa? Terus terangi jiwa mudaku meronta-ronta. Enggak Saja aku lagi kepengin kayak biyen-biyen pas aku tahu di pacar ngeten-ngeten iki. Ya Allah. Iya. Weh, kau kembar ya? Kembar ya? kakak. Oh, kakak iki. Kakak tuh Pak. Iki Mas Adi. Pengen melok gak aku dolinan wayang ki lho. Woi, iki dolan opo ya? Wayang ki. Wayang tek ngono. Hah? Kok kaya tahu ngerti tau. Pak iki jenenge apa, Pak? Kuwi kiai sing gol modot. Woi, aja keweri Dik, aja Dik. Delak niken kalah tingkah. Oh tidak dua teman pojokan kaya belek. Belek. Delek lara moto. Tak omongi. Lah kan aku gayane jual mahal. Iya ya, kene lho yuk. Sampeyan malu-malu lah cara ngono ya Dik ya. Heeh. Malu-malu tapi mau. Malu-malu. Ditakoki to Mas Ardine piye iki kajiane? Jadi sudah siap ya. Sampun. Ini Jane kan malu-malu kucing. Aku malu-malu asu. Lho, kok asu malu-malune wong cah elek kok. Betul maju Mas, betul maju. Aku takut. Ini kan. Sing tegas Mas. Enggak apa-apa, sama kakak gak usah takut. Aku gak tahu loh duet karo wong ganteng ngaran. Iki mulane iki kesempatan kanggo kene ngono lho. Ya ora. Serang kelemak. Wah, aku tak anu apa piye? Pancen bocah ngono kuwi, Met. Dadi kok kelemak-kelemek ora duwe kekendelan, ora duwe kepanen. Bocah meneng. Ini wis. Kersane sampean gawe di ibaratnya aku ki niken sih. Contoh sih, contoh. Niken 17. Minum langsung lah nek wong kok wis kono dhewe urus dhewe. Mah, Ya piye to, Dik? kudu diwarai. Ngene lho, sampean ngedek, terus sampean gak usah omong sih, wong wedok kudu jual mahal. Terus. Ben sing respon wong lanang sih. Terus. Sampean kok ngene. Berarti becahe rada rene kuwi sak kono to. Aku pantauan. Heeh, sampean tak waring ngono. Ya maju. Dadi responnya wong lanang ki piye? Enek rasa apa ora ngono. Obah sithik, goyang sithik terus. Ngono ya. Sumuk tadi. Wah, lah iki sing modele kaya kudu digerasi garese ngono ya. Kok polahe iki sing tenang ngono lho. Sing tenang sing halus. Ayo, Mas Adi. Ngomong Mas Adi. Selamat malam Dik. Selamat malam. Maaf keringetmu Dik. Keringetnya. Kok kaya anak kuntil kan? Oh, kok Kuntilanak, anak kuntilanak. Dah aku diwarai ngono mau. Oh iya. Ya sing kemayu ngono lho. Tak lagi keringetnya ya. Ono eleren ngomong nyapa to. Kaya aku karo Golek ngempet kaya udun arep meledos lho wis suwi. bojoku kayak keringetan tak rempelas. Lah bojomu kusen kok rempelas. Ya mong. Alah. Hei. Aja ngisor-ngisor terus ya tak lapane. Iya. Lah iya. Kok ya perhatian. Bagaimana laman tidak jumpa? Ngono lho, Met yang ngajari. Wis suwi ora ketemu lho cah loro kuwi. Ngomong Bagaimana perasaanmu? Aku sangat bahagia sekali. Aku orangnya. sodok sang Sampean ki aja terlalu keras to, Dik. Entek masmu mbok sedot-sedote kaya ngene. Sing dituthuk, sing diculek Mas iki gak izinkan
Suarane ngono kuwi. Iya ngutu ngono. Izinkan. Izinkan Aku. Pak, Ardi apa berkatisen loro to, Pak? Kok ngruguh ngono sae. Subhanahu wa Dan Subhanahu. Sebuah Lagu untukmu. apa? Gundul-gundul pacul. Gundul-gundul pacul. Oh, rantai kreativitas. Oh, kowe penyanyi apa ngono lho? Sing romantis. Mas Parti. Ardi jenenge kok Ardi kok Parti. Parti. Parti tanggoku bakul pentral kuwi. Mas Arti, malam hari ini aku sangat bahagia sekali bisa bertemu dengan kamu. Apakah hatimu sama denganku? Aku sama. Apa yang kamu lihat, apa yang kamu rasakan. Sedang satu loh Mas ya. Itu salah satu yang ingin aku. Nyanyi. Kan yo koras kene cake. Iya koordinasi besok-besok ya koordinasi. Dang. Ya. Selak pengen nyanyi bareng. Anu sing sabar ya digladuke ya di. Ya, calonnya itu kuali. Ayo. Ayo nyanyi wong. Masa ora takon-takonan wis ora ketemu lho. Nah, wis cukup di WA Cukup. saja. Cukup WA aja. Oke, siap. Nyanyi apa, Di? Nah. Hujan ning sih mau. Hujan ning sih. Wah, ya. Ayo. Dan. Yo, krimingane. Sing lanang keringete sak jagung. Dosa mustika ningas moro son kayung yen mrikatika yen jamata ngalilang ana bakal tak pundhut kromo. Piye, Met? Biasa. Iri ya. Sing lanang gak agresif belas. Yo ngene iki tipeku sing kalem ngene. Sing kalem iki. Heeh. Pancen serasi iki ngono kuwi. Sing wedok rada banter, sing lanang menengan. Kaya aku bojoku rada banter, aku menengan. Asine Budwi kalih kula niku kalem lho, Pak. Alah, telek. Tapi saestu Pak ada kemiripan jenengan kali Budwi ini kan kali Ardi ada kemiripan. Kemiripan apa? Padha-padha wedi karo bojone terus. Iya. Yo coba kaya ngomong musik. Yo, kaya ngomong. Yo.
Dikucur. Apa bedane? Ya beda to, Dik. Apa bedane? Dicukur karo dikucur. Kucur ki panganan. Kucur panganan. Dicukur ki dipotong. Cilianku rambutku dicukur kucang. Katokku saka karung gandong. Klambiku warisane Mbah Kakong. Sambel korek kosokan watu. Lanjutno Mas, Sabar. Sabar, Dik. Aku tak teng dhewe lho iki. Enggak, aku yang melok gemes. Iku umpama nyanyi selamat ulang tahun paling yo kancane padha seneng dek yo. Selamat ulang tahun. Kaya memedi. Iki sing repot, Mas Ardi iki. Nek tanggone kebakaran dia Wah, mesti lah kari. lho bahaya piye to? Kebakaran. Tek pemain tanggane. Ya lah ngene iki berarti sabar, Sabar. sabar karo bojone iki manut. Ning aku asine iri karo Mas Ardi lho. Nyapa? Pamane Gusti Allah ki maringi kula wajah kaya Mas Ardi. Wis to, pelit. Paling sampean yo kemlete, Bang. Blete Nemen to. Pelit banget tikungan anak. Tapi lho, untungnya gak diciptakne ning sampean, diciptakne ning Mas Ardi. Nah, itulah keadilan Allah Subhanahu wa taala. Sampean elek ngene wis kemlete. Elek wis kemplete apa meneh dikeng ganteng. Malah kowe umpama kok awakmu iki cilik. Ndasmu gedhe. Paling gak ketok gagah nang ndase kuwedi iki piye Lah to? kan awakmu cilik ndase ora. Enggak usah. Wis ya. Oke, Mas Ardi sudah. Terima kasih Mas Ardi. Nggih. Sampai ketemu lagi. Yo gak engko Saya tak cium jauh. Kisbe. Heeh. Lanjut, Pak. Ya, ini ada fan berat dari Niken Salindri juga Ki Anom Dwi Jogangko. Nek mboten klentu menika saking Sidoarjo. Oh, Nah, Darjo. penjane Mbak Tribu